Sepiro gedene taemu, Prof. Aduh. Sepiro gedene luputku. Nah, padha dilebur ing dina riyaya iki ya, Prof. Durung-durung kon wis nyandak tekku gede, kurang ajar kon. Oh, ngene lho. Wani karo wong wedok. Enggak. Rumangsamu apa wong wedok mbok tungtungno ngono, Wani kon. Kok kon ngetungne? Piye ta maksudnya? Maksudnya nyapa kowe? Ora, Prof. Sepurane, Prof. Gedhi. Wong wedok iku seorang ibu. Lapo kok Mbak Lucy mbok tungtungno, Ora kono ngetungne. Lah kok larang ngimbangi kecur. Kurang ajar. Kurang ajar. Tungno. Loh, Deng, kowe tak biasa ndasmu. Iki nesu malah mbok jokne. Nesuk nyanyi kuwi ora nesu. Iya, Mbak, sepurane. Rumangsamu apa, Aku mbok ilok-ilokno tuwek wis macak kejawen ayu-ayu, apa meneh Nyapa? Jangkrik. Apa? Tangan-tangan berdosa awakmu iki. Gelem kancane lak dipisui. Aku kan Mbak Lucy meneng tok lho. Rumangsaku wong kok rumangsa nun sewu, Bro. lancang. Ora lang. Tet. Asem utek. Utek. Sik alon. Ya. Mbok kira aku wedok apa, Ya sepurane. Mbok kandhanono lek wayahe ngene aku cek ero. Aja ngono awakmu kancane kesabapan. Kok iso? Aku seorang wanita. Ojo mbok nyek-nyek kaya ngono ya. Wanita wadah nitip senjata. Apa? Balenono? Wanita wadah nitip cinta. Cinta bersama. Enggak, bukan cinta. Yang terakhir, Wanita, yang sebelumnya cinta. Wadah nitip senjata. Senjata apa jelas no? Senjataku boding. Aku boding aku. Nggonamu paling ya kaya iko mang apa? Panganan kene mang lho sing diuntel-untel budel apa? Budek jumblek. Bundek Jumbek. Gumbek. Gumbek. Dumbek. Paling ya mek dibuka terus melaler ngono paling. Tipane dhek percil ngelaler. Oh, dengan mato. Janur mato sing. Oh iya. Ayo, wani ngono katene karo. Enggak. Aju, tuman. Jajal bukaan. Tak buktekno diarani aku kok bujukan. Iya. Pertama pancen kengkeng. Krek, boy. Anjane aku lak momet. Aku lak momet mikire. Sakmene iki lho tak percil. Sing mbok bangga-banggane iki sampeyan. Oh. Ndak, ngene iki ketoke kegedean ndak, Bos.